kayak ngene iki. Cerita nek opo. Biasane ceria iki ora. Aku ki jane iki bingung lho. Bingung apa? Aku ki pas kayak kan wingi iki weruh cewek. Heeh. Tapi aku bingung aku ki arek nyeweki tapi aku rong sunat. Waduh. Ya wis ngene wae. Tak terke sunat Mbah Joko. Mosok gede ngene orang sunat arek cewekan. Jane isin juga lho. Lah iya. Kene omah arek dok sunat. Oh. Mergo Mbah. Sing arek sunat lho ya. Siap. Membagi sunat profesional. Oh, wedi, Mbah. Ora apa-apa, Wedi, Mbah. Sembarang. Kok nggo antena bareng, Mbah? Jarum. Oh. Ah. Tahan sakit. Ah. Sakit Aduh. tahan. Wis, tahan sih. Ah. Kowe jare arek nganu nggo cewek barang to? Heeh. Ya iya, cewek ora nganu. Tapi isin, Mbah, sedingan, Mbah. Ah, ya ora apa-apa ta. Wis tak wis gedhe ya pengah. Ah. Oh. Jabang bayi. Apa kowe? Nek sunat to jembute grok. Oh, ngalah. Mau cabut paksa, Mbah, ya Allah. Yo. Umurmu ki pira? Wis ha. Lah kok jembute sopek barang. Sunat kang ngene. Aduh. Woi. Boleh iki duko dhisik. Pirang nganu kok motonge mbak ndak kedawan. Lek ngono kuwi. Ditenan ya. 18 cm. 18 cm. Cilik. Potong 2 mili wae lah ya. Potong 2 mili. Oh. Wis sunat saman. Bisa perak adol cewek saman. Wis dadi ya. Dadi. Jajal delok ya, Mbah. Heeh. Kok getehan ini, Mbah? Wis apa-apa kok dari sini wis. Wis sempat hari ya. Yang lari ya. Ya, Mbah. Ini sunat. Enak, iso golek cewek aku. Nah, ngono sunat ki. Iso golek cewek. Ya wis. Pasti balik ya.